Rame nek media sosial, aksi sak gerombolan gangster nggelar konvoy nek wilayah Kabupaten Tuban. Atusan cah nom iki sempet ngamuk karo nyerang warga sing padha tengok nek nggone warung kopi. Selametnya gak enek korban jiwa, polisi kasil nyegah bentrok karo ngamano pirang-pirang bocah sing diduga dadi provokator. Kaya iki detik-detik ramene sak kelompok bocah enom sing kedaden nek Desa Rengel, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban. Aksi iki rame nek media sosial karo nggarai warga kuwatir. Nek video kuwi ketok atusan cah nom sing melok konvoy moro-moro nyerbu warga sing posisine tengok nek warung kopi. Aksi godak-godakan terus dilakoni. Slamete kabeh bocah nom sing cangkruk kuwi kasil mlayu. Tapi siji sepeda motore Zaki Adeni Saputra warga sak panggon bejat nemen dadi sasarane amukan bocah-bocah konvoy kuwi. Jerene Kasih Humas Polres Tuban, Ibtu Siswanto Kemis isuk, kedadian kuwi pas tanggal 1 Desember dina Senin. Pas kedadian kuwi unit Jatanras Satreskrim Polres Tuban wis diduno nok panggon gawe ngurangi tawuran. Teka kasil pengamatan kuwi akeh 8 bocah diduga pelaku sing dadi provokator eneke masalah kuwi. Sabare kuwi karo polisi cacah kuwi diamanno nok Polres Tuban. Bocah-bocah kuwi yaiku AF, MS, ZJA, ATP, ME, AT karo FAI. Mergo ijik urung cukup umur sakbare diceluk wong tuane, para pelaku dikenekno pembinaan karo ganti kerugian korban. Gara-gara kedadian iki, korban ngalami kerugian kira-kira 5 yuta ripis. Para pelaku diwajibno ganti kabeh biaya kerusakan gawe syarat apik-apik. Sigi Muhammad, CTV.